barang aku krungu bawamu ndas kok panas. Napa? Oh, anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ha iya no. Suwantene Mbak Niken ya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Ki blangon kowe nek fresh care. Jangkrik, aku mau nyelek kok yo nang kono. Mambu fresh care lho. Lah nyapet to. Aku jare mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak delakon goblok. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masuk angin ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Bu Silpi kalau. Lho, ditak kira kan wong nampa. Dijirut. Arek kan wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa. Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sagita. Ayo, lanjut. Mas Bayu. Neraka. Men sakarepmu. Karena saya panas. Ya ora apa-apa, dimpet tahan. ngente Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat Rafa. Dianu sik, Dilapi ngono lho. Dicopot, dilapi. Dilapi dicopot. Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndas sapa? Das truk. Ayo copot sik. Maka. Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. Maka. Nduk. sumanding si sehmu Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. Aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. ngantuk aku yen bos rina enggal ratri kang kadulu
Paeke kurang Wah. apa. Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kepan sendiri kon selulup. Oh iya, gitu sekali ya. Bener, saya cocok mak leres, Pak. Nggih, Nggih. bener Solusi, apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa wong solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Ngene, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya to? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Karo bledos iki wisan. 2 jam. 2 jam. Heh. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho enek mau digoleki nek ra sampean. Mosok dagelan digoleki tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni amadeni melayu janji matanasa sememan ceraning kalabu daku suma Citra janji manis sirakan Yo. Oh. Semen sak karepe. Ayo. Keledang pedang kait takon apa janji nek temen sidra Memanik garap saranan. Nggih.
ngono. Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye ta? Mosok kono babi, ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok ya jane. Mripat tak pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilike kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi, Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. ya ora enek wong kuwi kok ya.